Kok ana wong musuhi awakmu, wis santai wae, serap apa-apa. Ora apa-apa. Tak kae filosofi ini ya, Le. Pari kae dasare ana isine. Arep didangak-dangak kae kaya ngopo tetep ndungklok. Maka saya sampaikan kepada anak-anakku pesatile, lak kowe diwene masalah karo Gusti Allah. Aja dadi kaya kirik. Kirike lak dibalang watu le. Kuwi sing dikejar sapane? Watune. Kono kirik mau balang watu. Karo kirike sing digudak ora sing balang le. Watune. Dioyak ngene. Tapi lak kowe dikai masalah karo Gusti Allah, jadilah seperti seorang laki-laki dilempar kerikil oleh cewek yang cantik. Kira-kira sing dikejar kerikilnya apa cewek? Masuk baik kok. Tegasnya apa? Yen awakmu diwenehi masalah, diuji masalah karo Gusti Allah, aja mok delok masalahe, tapi delokan sing menehi masalah sinten Gusti Allah. Mila dawe fafiru ilallah. Lari, kembalikan semuanya kepada Allah. Wela wis ngono kuwi le, wi hakikat pendekar sing tenanan. Tak kandhani ya, bocah-bocah PSAT. Menungso niku lak terdiri dari 4 unsur. Dari 4 unsur. Siji raga, loro nyawa, telu sukma. Nomor 4 lali aku. Kopi ini rata koge. Saya tak boleh aneh. Ben rasalah. Iki ben bocah-bocah PSHT iki dadi pendekar sejati. Amin Allahumma. Menungso kuwi terdiri dari 4 unsur. Raga, nyawa, sukma. Terus yang nomor 4 niku kula wau nulis teng mobil namine napa? Purwaning wasesa. Kowe lah memahami kuwi le. Insyaallah awakmu bakal ngerti. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Barang siapa yang mengetahui siapa jati dirinya, maka dia yang akan mengetahui siapa Tuhannya. Mila lawas ngono kuwi awakmu ra bakal adigang adigung adi guna. Nomor 1. Wong niku terdiri dari napa? Raga, jasad iso didelok. Kabeh duwe jasad. Iki napa mboten? Lak beda dinten-dinten niku lumrah. Umpamane menungso niku ana sing ganteng, ana sing elek, umpamane niku lumrah. Contoh. Ana surga, ana neraka. Ada manusia, ada iblis, umpamane lho, Bro, umpamane. Mung contoh. Contoh. Niku padha-padha ragane. Aku diwene raga kaya ngene, kuwi ya mung titipan saka pangeran. Sijek diwene raga kaya ngene, ya titipane pangeran. Mila ra kena gaya mergo ragamu. Kowe dadi pendekar awakmu kuat, kuwi ya mung titipan. Kowe lemah, ora usah cilik ati, kuwi ya mung titipan. Mancung ora usah gaya, titipan. Pesek mboten apa-apa. Wong pesek niku insyaallah panjang umur. Amin. Napa wong pesek panjang umur? Ambekane ngirit. Lawang ngurunge mancung ngono kuwi cepet mati. Ambekane boros. Tur upile lak pilek gedhe-gedhe. Jenengan untune rapi. Alhamdulillah. Merongos mboten apa-apa. Ingat, merongos itu adalah mingkem yang tertunda. Santai mawon. Kamu ngerogoh di gede-gede so ini ada orang suruh rumah saya dungi pesek gawa di Australia disuntik di mereka. Ya Allah, suntik solikin. Ya Allah, kenapa? Si lah ya suntik silikon saya nyuntik jenenge dokter solikin orang kenal kok merongos wis ra apa-apa namung rogoh. Mila kula kandha kali bojo kula, saya tidak pernah mengizinkan kamu pakai kawat gigi. Wong nganggo kawat untu niku wong paling pelit sak donya. Untu mawon dipageri.
Kula lak duwe bojo cangkeme kawatan, kula mbayangke wedi, Pak. Acipok lak entek cangkemku. Kecantol. Mangan bakso le nyililit kabeh. Sraga. Nomor loro napa? Nyawa. Niki ki namung titipan. Kulir ruh min amri rabbi. Titipane pangeran. Milo rasa gaya. Mati kuwi tekane sak wayah-wayah le. Kuwi arepe pendekar, kuwi arep polisi, arep Pak Danramil, Pak Kaposek. Serana bedane. Mati yo mati. Ora kok kaposeke parane karo Israel. Tak cabut nyawamu, tak tembak ndasmu, ora mungkin. Ora kanggo pistule ndan. Wajine mati yo mati. Tapi niku Mas Ruhani, mati niku syarat ora kudu tuwa, mati niku syarat ora kudu lara. Mila senajan Ruhani luwih kula, luwih tuwa daripada kula, bisa jadi sing mati Ruhani dhisik. Ora ana sing ngerti. Contoh. Mong titipan. Ben awakmu paham. Ragamu ya mong titipan. Nyawamu ya mong titipan. Nomor loro apa? Sukma. Kuwi lak cara Mbah Mun maknane sukma niku napa? Kowe kudu ngerti sangkan parane dumati. Kowe iki dadi wong mergo jasane wong tuamu, jasane bapak lan ibumu. Mila kowe dadi pendekar kaya ngapa kok wani karo wong tuamu? Ora ana manfaate kowe dadi pendekar. Nggih napa mboten? Kula arep latihan sungkem karo bapak ibu. Pak, Bu, muah, muah, I love you full. Awake dhewe lek arep pacare ambung-ambungan karo wong tuane ra gelem ngambung tangane mergo mlethek-mlethek. Salah niku. Eh, wong kula nrungokno kupingmu. Eh, sing jenenge Pak Piping malah ngelamun. Ping kabeh kana, ping gigel. Sing nomor papat napa? Niki sing paling jenengan pahami. Niki anugerah pangeran kagem jenengan. Yang tidak semua orang mempunyai yang sama. Napa? Purwoning waseso niku ilmu. Awakmu kudu memahami le, ilmu kuwi mung titipane Gusti Allah. Mbuh ilmu agama, ilmu kepolisian, termasuk kuwe jago silat, diwene ilmu kanuragan. Itu tidak seberapa dibandingkan ilmu ne Gusti Allah. Mila piye carane ilmumu ki manfaat? Aja dadi pendekar malah adikang adiguna. Adikang kang duweni sifat kaya dene kidang kang banter mlayu, nyuwun sewu. Adikang kang duweni sifat kaya dene kidang kang banter mlayune. Adikung kang duweni sifat kaya dene gajah kang gedhi awake. Adiguna kang duweni sifat kaya dene ula kang mandi upase. Kowe kudu ngerti sira dira jaya ningrat lebet dening ora usah gaya. Kula niku duwe kanca preman awake gedhe-gedhe gagah-gagah. Matine kadang-kadang mung dicokot nyamuk. Ora mergo gelut. Loh, Gus. Nika mati. Ngopo? Cokot nyamuk cikungungnya. Halah-halah, jajal. Kowe gua gawe kaya ngopo le? Cokot cikungungnya ra iso mlaku kowe tak kandhani. Ambo padan rame larepe. Gagah kaya ngopo? Cokot cikungungnya. Halah-halah, kaya wong diabet makune ngene iki tak kandhani. Niku Pak Dan Ramil. Halo Dan. Kula apa lak polisi tentara niku kula apa? Dan Rem. Dan Dim. Dan Ramil. Lak kula Dancuk jaran. Wih beda. Dancuk niku komandan pucuk ngono lho. Panglima TNI, Pangdam, Dan Rem, Dan Dim, Dan Ramil. Muga-muga polisi tentara kabeh dijogo kali Gusti Allah. Amin. Lah kowe memahami sifat ngono kuwi dadi pendekar kowe enak le. Ora gampang emosian, santai. Keplak wong rasa bales. Lapor ke polisi dadi duit. Lah. Kandhani kok. Kowe dikeplak wong mak bales ora dadi apa-apa. Malah iso lapor-laporan. Kowe dikeplak wong bibirmu metu getihan lapor ke polisi dadi duit. Tenan. Aku tau ngurus kowe kok.
Ayo, iki ngono. Gusmu tak laporke, ngomong perbuatan tidak menyenangkan matamu, matamu. Tapi ya iso kok ketua panitia tak laporke Pak Kapolsek. Lali nyangoni kiai. Gemelanggar KUHP pasal 378 penipuan. Jane mun dianggarke Gus disikil ketua panitia, tapi mboten diwenehke. Kuwi pasale beda meneh, 372 penggelapan. Mun dielekke ketua panitiane tapi ora gelem menehke. Kuwi pasale beda meneh, 44 cacat mental. Nah, kandhane. Aku apal wong aku kiyaine polisi kok. Mila nyuwun karo Gusti Allah. Mudah-mudahan bangsa ini Allah menjadikan bangsa ini bangsa yang damai. Amin. Kanca-kanca PSHT bisa rukun dengan siapapun. Amin. Jangan pernah menganggap orang lain musuh. Kok ana wong musuhi awakmu, kowe santai wae, serap apa. Ora apa-apa. Takake filosofi ini ya, Le. Pari kae dasare ana isine. Arep didangak-dangake kaya ngopo tetep dungkluk. Pari lak kopong, arep didungkluk-dungkluk kaya ngopo tetep dangak. Mila dadi pari sing ana isine. Insyaallah dhuwur derajate. Amin Allahumma amin. Wes.